bawaning kang Sinungwadi jagat kang kinarya omong yen aku midhangetke ature adi-adiku kabeh ora bakal jembarke jajane Kalimantara. Ya tak wawas yen ora ingsun nyalira pribadi ora kelakon boyong Bathari Sadatwati Kencana Wulan. Ya ingsun sumedya munggah kayangan sumedya tak jujuk ana Karang Pawidodaren. Ngenengke cipta Prabu Kalimantara eling-eling Nalendra mastikaning jagat. Sumedya munggah kayangan jenggring saloko sak kedheping netra sampun gegono ngambahi Himantaka. Jauh. Ayo renggah. Halo Bapu. Jatuh jauh. Ayo lungguh iki. Jatuh jauh. Ayo lungguh iki lho.
kang bala tumingal Perang campuk samya ngedali Lirik dadit wileting gododah Yanggung manguntang niti Oh Kang Mas Kara Welang ingkang Rai Jaladara nyadong dawuh Senajan nderek sowan anging dina dungkap anggen kula nampi Kula Jatisura nyadong dawuh Kula Gutaka nyadong dawuh lho. Kula Mangumir nyadong dawuh. Kula Pasopati nyadong dawuh. Kula Merdaging nyadong dawuh. Kula Sarutama nyadong dawuh. Kula Surutama nyadong dawuh, Raden. Ora mengkono adi-adiku kabeh. Iki Senopati Cempaka Kawedar. Iya. Inggih Kang Mas. Iya. Dawuhe Koko Prabu, aku kowe supaya sumusul Kang Mas Tunggulnaga. Janjur pinter mboyong. Widodari Sadatwati Kencana Wulan mesti ditugel gulune aku kowe. Lah. Yen ngaten swawi kula nderekke. Lan kowe-kowe kabeh senopati aja nganti pegat kapraitan. Iki cetha, iki senopati pilihan pohon, pokoke niku senopati pilihan sedaya. Kula pun Mangumir sak sedulur lan senopati niku pun samekta sedaya. Yen wonten baya pekewuh bagus. Yen ngono ayo kowe karo aku aja nganti karedon gawe sumusul Kang Mas Tunggulnaga Pudine Pustaka Jamus nek ana jalma manungsa sing ngrasani widodari Sadatwati Kencana Wulan wajib kowe aku mbalekke sendika Kang Mas Wawi Kang Mas kula ndereke monggo Kang Mas kula ndereke
Paing Senopati saking negari Cempaka Kawedar ingkang tinindhian Raden Karawelang sumusul wonten kayangan Jenggring Sloka kang kinaro sambeting carita lah menika ingkang dumunung wonten telenging wana menika sekabatipun Begawan Manumayasa nama sekabat Eka Permada miwah tuwa-tuwangganing para cantrik mentrik mangoyu jejanggan sekabatipun Begawan Manumayasa ugi nama Kyai Angga Putih Cipta Renggalira Eka Permada Jagat Dewa Bathara Kakang Kyai ana padi Eka Permada kowe karo aku rikala semana nampa sabdane Sang Tapa Begawan Tritrusna ya Begawan parekenan aku lan kowe kadhawuhan ngupadi momonganmu ya kuwi Begawan Manon Manongsa oh iya ya nanging nganti pirang-pirang dina aku kowe nglembara kok nglembara tegese jajah desa Milangkori njalak peninggal wis munggah gunung medun jurang nacap jurang jero mesa durung pinanggih karo momonganmu Windana taunana nganti rikmaku werna luruh yen aku bali urang mboyong bendaramu momonganmu Begawan Manumayasa mesti aku nampa dungane Begawan Tritrusna ya Begawan parekenan angler bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya momong ana apa Kakang Angga Putih blai kok blai kowe ngerti apa kayana wadyabala segelar sepapan bandera rontek umbul-umbul genggeng keprot jenis kok ngendi kok nyala wadi Adhika Permada nek ngono kowe karo aku aja nganti pegat kaprajutan wis kowe semingkira tak pethukne aja pati-pati temandang nek aku durung cetha perkarane apa lan iki perjenis kok ngendi ya sing ati-ati ning kowe kudu ngerti watakku arep aku wis wong tuwa menang-meneng kangge rembukan ora telaten aku mengko sing rembukan ana moga-mogane aku sing tanggung jawab ora paribasan jagung bakarane iki tegese wani tanggung perkarane Kakang kok Pernara coba tak pethukne kae wadya saka ngendi sing ati-ati Adhika Permada Pandhita Akarya Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang suswangin ngendi nggone telenge ngalas aku pinanggya karo sekabat kowe ngaku sapa kowe balik suruh genti aku takon kowe sapa mapan ana tengah ngalas
Kadang Taruna saka negara Cemaka Kawedar. Kadang Tarunane Koko Prabu Kalimantara, aku Korawelang. Kowe sapa? Arep nyang ndi? Kowe ngaku sapa? Ngaku babar pisan kowe arep nyang ndi? Munggah kayangan Junggring Sloka. Dewi sedya apa? Kautus Koko Prabu gayuh widodari Bathari Sadatwati Kencana Wulan. Arep dinggo gawe apa? Judul dawuhe Koko Prabu. Sapa ngaku? Sekabate Begawan Manumayasa ya aku sekabat Eka Permada. Eka Permada, ya. Kae sing mburi sapa? Kae iki bocah apa wong tuwa? Oh, lah ngino karo aku. Ala-ala iki ya menungsa urip. Sapa jenengmu? Iku Gus kabate Penembahan Manumayasa aku. Kiai Angga Putih. Kowe sapa jenengmu? Raden Korawelang. Korawelang. Apa? Nek kena tak eman aja tak bajutke nggonmu Darbi sedya munggah kayangan gayu widodari Sadatwati Kencana Wulan. Yen to kowe mbacut ora kena tak eman. Iku dadi kewajibane Eka Permada. Sinajan aku ki mung sekabati pendhita ning watak-watak satriya. Yen kowe ora kena tak eman, gawe rengkaning jagat wurung tan wurung, iku dadi kewajibane Eka Permada. Eka Permada, apa? Kowe ora perlu ndrewili akeh-akeh ana ngarepanku. Sing baku aku kudu munggah kayangan Junggring Sloka nyuwun widodari ana ngersane Wang Jagat Giriwati. Jamun tapindo kinetape kocak ngundarandir. Idepnya mangala cakra sumung-sumung jajanira. Korawelang. Apa Angga Putih kowe aja gumendhung ku malungkung lho. Kowe ora eling menapa kowe iku mung jalma lumrah. Kalimantara ki mung manungsa lumrah, ganti widodari ki dudu sak mesine. Kowe mbegugu Utawatur ora gelem bali. Urung tan murung dadi kewajibane Eka Permada karo Angga Putih. Lah kowe iki wis wong tuwa kok arep wani nantang karo aku. Lah arep aku wong tuwa kae. Ning watakku watak satriya, tegese aku arep tata gelar tuwa. Ning aku sik duwe kekuatan kaya bocah nom ngono. Dadi nek kon kalah karo sing nom-nom, moh aku. Kowe wis wong kroyak-krayi kaya ngono. Lah, urung mbuktekke, urung percaya iso ngalahke Angga Putih kena kowe mbacutke munggah kalangan belahi dening aku. Iya tak ladeni.
teras piro kok ya tak tibani anteping tangan ora ginawe rasa kowe. Aku gumun. Ora kowe gumun, aku dhewe gumun karo aku dhewe kok. Iki mau menungso apa-apa. Aku dhewe ya ora weruh. Iki menungso apa-apa aku ora weruh. Anteping tibane anteping tangan sirahe kok ora pecah giling aku. Oh, kira dipecah ya tak lime. Ayo para welang bisa menang mungsuh karo aku ya pancen kowe degaya Siti Mandraguna. Aja girang-girang gemu. Matek aji pawana sara kaget tak kuntal tambuh-tambuh dawahipun Kyai Wangga Putih. Tambuh adiku kabeh kloro. Kyai Wangga Putih wis ilang tak kedhepke mung kareko Pramoda. Sapa sing arep banjelur madaning paprangan legaske cemake kula gedhenge Ko Pramoda. Anu kang mati urip maniri ning aji Pancasunya sapa iki kadange Kang Mas Karawelang aku Jatisura Eko Pramoda oh babamu nyandung crimpet lagune wadya saka negara Cempaka Kawedar. Oh babamu. Nek kena tak eman murungna sumedya munggah kaekan. Iso ngundurke wadya saka negara Cempaka Kawedar. Iso jaring angin pecah siramu gigit tatas jagang duhun. katututan lamun mangsa prawira digdaya
Eko Permodo. Apa kowe sapa? Kadange taruna Kang Mas Korwelang. Raden Jaladara. Aja gembelo mestakamu. Iso ngawut-awut wadyabala Sempaka Kawedar. Ora semingkir apa kelakon. Tak gawe bubar mawut wadyabalamu kelakon. Iso ngundurke pecah sirahe Jaladara gene mergani wani. Kampuh. Apa Korwelang lumrah iso menang karo Adadi Bayu. Korwelang tandingono ngajak pirang dina tak ladiri genti milang tatu hamuk Korwelang hamuk Eko Permodo. Beludo Raden Korwelang mengsah Eko Permodo dedel didedel dia dinia kekalih yo kacarita lena kaprayitnanipun Raden Korwelang. Eko Permodo jering batos ngesti dayane Aji Punggung. Raden Korwelang den timbelis Aji Punggung sirna mergolayu ical blas kakedhepken kuandhane kaelokaning jagat icaling wanda Raden Korwelang salah gedaden dadi tumbak sorotipun putih. Sang saya dalwara rasa biar serut lintang kumedap Titi sonyo madya latri lumrang gandaning puspito
kang karyaning budyan nira Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang jagat dewa Bathara ya dewa sesembahan Raden Kurawelang tak tibani aji punggung parengane begawan parekenan salgedaden dadi tumbak sorote putih lah nek ngono ora mung sembarangan iki tumbak wiwit dina iki tak wenehi tetenger tumbak Kiai Karawelang Ana pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngendi nggone kalawan galih galiying kangkung watesane langit jala nidhi isine wuluh-wuluh tumbak iki tak wenehi tetenger wiwit dina iki tumbak Kiai Karawelang besok sing menang Murba Wisesa Nalendra kang kedinungan Ludira Seta mandi sabdanipun Eka Permada tumbak asal mula saking Raden Karawelang pun paringi tetenger awasta Kiai Karawelang sorotipun pethak Bathara dereng maringaken tumbak Karawelang tumurun madya padha ical blas den kedhepaken wangsul wonten kayangan sang kaya udan sinuweni oncatipun tumbak Kiai Karawelang eling-eling tumbak Kiai Karawelang ora mung tumbak loro saudon telu saurupan jagat hanekseni bilih akhir tembiripun ingkang Amurba Misesa Nalendra Bir Budi Bawa Leksana turta kedinungan Ludira Seta mangkono pangudas maraning Driya Eka Permada ora pati-pati bali ono Giri sarangan janji ora nderekake momonganku Begawan Manumayasa Begawan Manumayasa ana endi papan dununge semedya tak upadi Windarana Tanana tak rewangi munggah gunung medun jurang nacap jurang jero tak lakoni
kayon katiuping angin sumyak swarane kang karengyan samirana mawur riris lumrang kandaning puspita kang katiuping Sarimirana Mandra titisun wis tengah wengi raras sumedhenge ngakasa ana tangis rayong rayong nangis sewa bakti lepas tindaknya sekabat Eka Permada ingkang simedya ngupadi Begawan Manumayasa pepalangnya Raden Karawelang Sira Margalayu salah kedaden dadi tombak kaparingan tetenger awasta Kyai Karawelang sorotipun pedhak ical blasden kedhepken wangsul wonten kayangan dereng titiwanci tumurun Madyapada sanggaring para wadya saking negari Cempaka Kawedar Raden Jaladara Mangumir Gutaka Jatisura Pasopati Sarutama Surutama Merdaging sapanunggalanipun kawistara wilandungan kaya ula kepidak petithik awit preksa Raden Karawelang pejah wonten madaning paprangan mengsah Raden menapa sekabat Eka Permada lumampahing sangya para wadyabala saking negari Cempaka Kawedar miwah sekabat Eka Permada bisa ngrogolke wulu salomba dadi ponanggara-gara Eka Bumi Twisawah Tri Gunung Catur Samudra Pancataru Satpangonan Sabda Pandita Astatawang Nawa Dewa Dasa Ratu
saya banter sumuing gara-gara sumundul kalangan Junggring Selaka Ewang jagat Giripati ngasta tirta panjuta nirmala katetesaken wonten jagat merbawani jagat tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi binarang swara jiwa gluk mungging samudra alun bandeng ngurmati wijilnya Kelurah Semar miwah putra cacah 3 Kelurah Nala Garing Petruk Sumawana Bagong wijilnya Kelurah Petruk miwah para putra Kyai Semar eling-eling putra Kyai Semar Jimedul wonten madaning ora ramba kawistara ngageng kraos gotong royong Dandang saka sabrang apa rupaning dandang cucuk wesi kula srani laring pedhang aja nucuk Sri Sedana hanucuk sarep sawane wong Sukerta adono tekan segara kidul pucekno Teguh Rahayu Wiyana slamet kayu kang purwa sejati wit wana pake belat papat godhonge wekor mambi
saiki iki tua-tua anggere anak-anake kweru nembang joget kene njuk nginjen. Njuk melu. Anggere karo Bagong setel sak solah bawan iki persis. Karang aku karo anakku lanang sing ragil iki pancen. Maknane kaya lintang johar. Kaya unyil karo ucrit. Wandamu kaya ngono momok. Kowe karo Petruk Bagong nek dituruti geguyon ki ora ana enteke. Ngeling ngono menawa aku kowe isih nderekke bendaramu Sang Tapa Begawan Manon Manungsa kang kelenggane iki nedheg geturke tapa nang tengahing alas. Nanging kok kawis rembeng sungkawa. Kalau deloken Sang Tapa kawis rembeng sungkawa paribasan kaya sesotya ilang sekombanan. Anenggih menika warnanira ingkang wonten madyaning wana sinebat wana Krendayana. Krenda tegese papan yana padang. Alas sinebat alas gung liwang-liwung. Gung tegese gedhe liwang-liwung rukut. Jembar tebaning wana. Adoh lor adoh kidul adoh wetan adoh kulon adoh desa adoh kutha. Wirastan rungkut awit kathah kayu seprangkul, rong prangkul, kayu sak peluk rong peluk kinarya papan pagedhonganing satu kewan galak kang kulina mangsa daging menungsa antawisnya sora wajak. Bleget duak singa barong cenguk memreng biabal-abal miwah kewan cilik gegermet kang mawa wisa datan kantun kinarya papan durungipun jim setan priprayangan klek-klek balong kacandak ora mokal jalma pinilih ingkang hawani telasak madaning kono Krendayana. Nanging wonten salah sajuganing pandhita ingkang kawistara maksih muda ambangun kentapa wonten madyaning wana Krendayana.
Sinten to ingkang keparengan rasa madaling wana plah punika warnanira putra Begawan Parekenan. Ya Begawan Tritrusna peparab Begawan Manumayasa. Wonten ingkang mestani Begawan Manon Manongso. Pandhita muda dasar limpating pambudi buntas kawruh ngelmi agalmi halus buntas kawruh saliraning ngreh rikala semanten mendra saking pertapan Giri Sarangan nyuwun dhateng Jrang Widewasa sageta mangkeh antuk wewengan Sang Tapa Begawan Manumayasa datarangan dika ora mokal Kilura Semar tansah ngrerapu sungkawanipun ingkang bendara ora mokal ning kaya watu ning kaya Banyuwarsa Sorok Mengdaya mangkono pangudyaswaraning driya kang dereng kawijil rembuning Dasnetya Gung Kingking lir sedama surem sarate tanpa dak wit katarengan lampahe
mega mendung kang layu dalayune saya ngrenuwi kekes sambat praloyo Dewa bedaraning jagat yetililo pratengan toko Penemban kula aturi ngendika nek penemban iku mboten ngendika kula niku mung bingung ladalah Hastaga minomprit gantil buntute kisah nek penemban niku kebacut-bacut yenipun tansah membeng sungkawa kula niku bingung kula niku kadawan menapa kula sak anak-anak kula niku mung bingung kali jedhek kok penembahan monco rawat mudarasa Ndara Garing kowe apa ngerti apa to sababe penembahan Manumayasa kawis trumbeng sungkawa Ulangi mboten ngerti mak. Kula ngerti-ngerti penembahan telenging wana kok mboten ngendika kawistara niku mumpung sukawa. Iki sembrono Truk, ora wong nangis kok ditekek. Ajene nangis kok dilaras-laras. Nangis kok dilaras nganggo gamelan. Bagong piye kuwi, Gong? Oh, Bagong ki anu kok. Bagong yo nangis kok. Omong ora, nangis ora ya bungkem nggon tutuk. Yo nangis Bagong. Oh. Bagong dhuwur dibukem, ngisor merucut. Ambune kaya karepatiku wis tak ati-ati tak taleni tenan jebul ya merucut Dik. Kowe ora nangis Truk. Aku ki anggere penembahan mumbeng sungkawa ngono kuwi yo kelingan sing ora-ora. Kelingan lakonku. Kelingan lakonku aku duyak-uyak wong sak desa. Oh, ayo wis kowe Truk. Ngerti-ngerti dikepuk. Ning ya rahayune njuk lunga dhewe-dhewe iku mula aku kelingan sing ora-ora. Ayo kowe kuwi Truk, wong regan golek momongan ku ya kowe kuwi. Kowe iki do omong apa, Drun? Omong sing ora ana gunane. Ora ngelingi nek bendaramu mlagi mbeng sungkawa. Ayo leren. Ora gelem leren tak idak-idak kowe. Penembahan kula aturi ngendika nek penembahan iku mboten ngendika mboten wonten gunane kula derekke wonten telenging wana cobi tak aturi ngendika surem-surem dewagara kingkin lir manguswa kang layut ilang sirna denya babanisi wadananira layung kumelku cemrahya maratani Kakang Semar kula aja kleru penampa Kakang nggonku tansah kendel ora duka karo Kakang Semar
Kowe iki nek omong ki nek arep ngendika ki mbok yo ngendika ora dihandhem. Karanganune iki lagak-lagane kakekne iki saiki iki kok aneh. Anggere arep omong tuwa-tuwa ki. Dados penembahan iku mboten duka kalih kula. Ora mengkono Kakang. Nggih, lajeng lah kok membang sungkawa kendel niku pripun? Kakang, nggonku tansah kendel. Amung aku tansah kelingan lelakon rikala aku dipintasraya klayan Jawata. Rikala semono aku bisa mungkasi karya diparingi triman widodari. Bendaramu diajeng Dewi Patikmana. Nggih. Niku kula kelingan niku widodari Dewi Patikmanawati nggih saged sinebat Dewi Sumarsana Wilis. Niku tetimbangan ndika mengkono Kakang. Lah kok membang sungkawa pripun? Wis antara sak wetara iki diajeng Patikmana klayan aku jejodhoan durung baik kepadan karsa nanging Bathara wis maringke menawa aku klayan diajeng Patikmana mbok menawa pinesti keparingi Bathara dadi jodho dhawuhku. Nggih. Ana paribasan lalan dayung wiji gemandung nggonku nandhang prihatin iki aku sumedya mrihatinke putraku kang ana guwa garbane diajeng Dewi Patikmanawati Kakang Semar. Dados penembahan iku nggone mbangunke tapa telenging wana membeng sungkawa niku merga kelingan sampun sawetawis dangu jejodhoan datan kepadan karsa gitu to. Mengkono. Pinten warsa? Yen ora kleru nggonku ora kepadan karsa diajeng Patikmana Udakara Panca warsa tegese 5 taun. 5 taun ora kepadan karsa iki lho. Contonen Garing Petruk Bagong contonen penembahan. Jejodhoan karo garwane 5 taun ora kepadan karsa kuat. Iki lho nek kowe arep dadi menungsa sing pinilih tenan. Ora kaya kowe-kowe kabeh. Ora cedhak bojo rong dina wis mbanyaki. Nek bendaramu 5 taun ora kepadan karsa ya mbeleng bae. Tak kon niru kaya aku kok angel. Halah. Kliyang tiba ki rados kok deleking wit kok apa. Aku kaya ngene iki ya ora wal saka sing tuwa. Apa-apa ki marang sing arep. Nek sing arep ki apik ya sing mburi ya apik. Nek sing ngarep cenanangan ya mburi rusak. Kowe iki ora usah omong, Reng. Ingkang baken panjenengan nandhang pratos menika mratosaken ingkang putra ingkang wonten guwa gerbanipun ingkang garwa Dewi Patikmana. Mengkono Kakang. Oh nggih, yen ngaten kula sanget nayogane mugi mangke ingkang putra calon Ndara kula Timur kelenggan sak mangke kaparingan nugraha klayan Bathara akhir tembe kinudang klayan para Jawata saged dak tumedhak nurunke sujarah ratu ngoten lho. Nutinang karangabang nake utang pati Lutira kang nyembur nyambur Gagak rimang munyo bangun Eko siji diwatak nunggal buminya kang kumingsir Ana padang dudirina ana peteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka
kacarita Begawan Manumayasa ingkang sawetawis cumandha telenging Wanakrendayana kendel wonten ing ngandhaping Mandira Gung. Eling-eling alas Krendayana alas gawat kliwat murid angker alas Gung liwang-liwung. Ora mokal kathah satu kewan galak kang kulina mangsa daging menungsa ngletak balung menungsa. Mewah papan pagedunganing jim setan priplayangan klek-klek balung candak. Kasiliring samirara Begawan Manumayasa. Jebedul saka grumbul ana Gandharwa alasan gidrah-gidrah kaya barongan tinanggap. Indriyaksa Saramaruta Pawana Bana Margana Trining Rana Lirwarayak Panca Bayu Wisikan Gulingan 5 Bujleng iblis lanat jig-jigan ayo kowe mandeka satriya mandeka kowe ana tengahing alas ayo aja kowe mati gawa jeneng sapa jenengmu ana ngendi papan dulungmu ana satriya bagus waryane tanpa cacat kowe satriya saka ngendi yen kowe dewa ngendi kayanganmu yen kowe pendhita ngendi pertapanmu ora ngaku Penemban opo Petruk sing ati-ati lho niki Petruk buta sajae buta alasan buta alasan kok ketok le gali sajake suwe ra memangan kae ketok le ngolot-dolot agar krungu klutik ora wis pendonong ngolot-dolot iya karena buta kuwi buta galak ngono kok ya ngati-ati lho Penemban iya Petruk ora mengkono kowe buta ngaku sapa jenengmu apa sutik kesosor kebas gusanmu kowe Den opo abamu aku Gandharwa kang mapan telenging alas Krendayana ya aku iki sing aran Digya kala pamengkang jagat ya aku iki kowe sapa satriya sapa jenengmu
kudu dijeneng kekasih kang katon aku sifat pandhita. Pandhita ngendi pertawanmu? Giri sarangan aku begawan Manumayasa. Manumayasa. Manon manungsa, manon manungsa. Sing ana mburi kakange Manumayasa udu kakange Petruk. Ngendi ana kakange Penemban kok kaya mengkene. Karep kowe iki yo aneh-aneh kok, Reng. Ngaku kakange sing dhuwur Petruk. Sing mburi dhewe kae Bagong. Manumayasa. Ana paran. Bayangan dilakumu lonjong botor angon kedheping netra nuruti budi pengangen-angen babu. Mano mabur karuan jujukane lumaku ning jalem manungsa tanpa jujugan burung tan burung dadi satru jaya dalem. Kudu bali ora kena bacut. Kena bacut ora kaya bacut ora ana gawar kentheng balikke wong lumaku. Panas perbawane alas kene bareng kuwi nlasak alas Krendaya malu tak kokop getihmu. Swarga ginawe ayu bejo aku ki tekeng lalis. Bejo kowe aku tekeng patikra tak candhak lena pangendamu tak gendir sigar marapat sirahmu.
bujlek iblelana jig-jigan marumayasa ora paran pura kawanmu aja ngrusui wong Bandayuda pura kawan telu cacahe padha ngrusui wong perang sing cilik ngrusui sing gedhe ngrusui sing cilik kangri gini jelik nyabet kunca ora tekan nyondol ayo maju leganing atiku wah kelakon ora gelem sewingkir kelakon gaglak limpamu rimpah balung